Aku ngombe kopi ben ireng. Ha wis. Wis ireng. Mbok diputihke. Ora kuwi diurus kuwi, engko ndak kanu kalayak rame do. Apa? Ayo kuwi mau kowe muni kok dadi aku seneng karo kowe iki ketemu pirang perkara. Ya biasa kuwi nek wong elek-elek iki ngusus dadi seneng. Ha isa tak takon kak kowe. Apa? Nek upama aku, heeh seneng kowe piye? Ya aku gak mau lah. Lah ya wis. Itu namanya bertepuk sebelah tangan. Ngono lho. Lah saiki piye arep seneng nek bendina dunek anekke? Dunek-unekke iki ora perkara sengit lho, Din. Berarti seneng? Ora. Hah? Piye toh? Oh, jangan GR. Loh, lah nek ora seneng berarti ora sengit berarti seneng. Iki meng ibarate. Ibarat apa? Peribahasa. Nih lho maksudnya, aku unek-unekke kowe iki mergo aku iki perhatian karo kowe. Kowe iki aja